Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya al-mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ghulita lan nalikane salah sapa babu fala tanhar mongko aja bentak sirahu ing babu utawa buruh. Jadi nek buruh duwe kesalahan nek iso ya jadi sowentai kaya nyentai kiri. Jadi sing apik ora usah bunga-bunga. Bal nabi balik ngelingno sirahu ing buruh ala golatihi ing atase salai buruh dirifkin kelawan alus. Jadi ini dituduhnya sing alus rosa nyawon tak entak karo misoh-misoh. Wa idza ghulita lan nalikane salah sira fakul mongko ngucap sira al haqiqati ing sak bendere aja dupeh dadi bos. Terus baik bener diri salah, ya kondus salah. Bener ya kondus, bener. Aja nang-nang di asu gedi menang kerai. Wala tang subilan aja walatang supi opoi karpe walatang supilan ojo madakno utawa bangsa ake siro al-ghulata ing salah ilal khadimi marang buruh. Jadi aja sampai kesalahan kuwi mbok blekno ning gone buruhe kabeh. Jadi bos iki kadang kala iso salah. Aja mbok kira nek bos iki ora tau salah. Wong bos iki ya menungso, buruh ya menungso. Wa idza ta'atala nalikane nyeluk sira hu ing pembantu utawa buruh falam yujib mongko ora jawab sapa buruh ka ing sira halan ing sanalika fala takdub mongko sumuring-muring sira alaihi ing ngatasé buruh utawa pembantu. Jadi nalika buruh itu diceluk gitu. Orang-orang gage semaut
aja serangan sik. Kowe nang gak krungu. Li'annahu krana sak temene kelakuan. Rubbama lam yasma, rubbama kadang on. Lam yasma orang rungu sapa buruh sautaka ing swara sira. Kadang kala buruhe kuwi ora krungu swarane. Berbekan musik apa akhirnya dadi gak krungu. Mbah mergo panas banter akhirnya kepengin cumplek. Ngempet panas akhirnya gak krungu. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono keterangan ida amarta nalika perintah sira ing buruh bisain kelawan siji-siji fa abto amangka tledor sapa buruh fala ta'jal monggo aja kesusu sira fi itabihi ing dalem maitu. Ing buruh farubama kadang ono wa utawi pembantu ma'dzurun iku udzur. Jadi kadang repot. Wahdar lan wadiyo siro antat riba ing yen to mukul sira to gepuk sira ing buruh. Dadi aja pisan-pisan sampean kuwi menthung buruhe. Nek dipian iya, saiki kena hak, kena dilaporno. Yen ra nurut iki panthung. Biyen kuwi buruh iki opahe kok mangan. Lah nek saiki kan ora. Saiki yo opah yo mangan. Kadang saya ditambahi rokok. Biyen mangan tok. Opahe ora kok opah yo mangan. Lah pangan wae. Jadi orang buruh itu lorok. Orang kok jari. Mungkin dia tahu buruh soalnya. Jadi buruh itu awalnya lebur. Orang roh. Ini buruh. Makanya jadi cita-cita jadi buruh. Jadi cita-cita jadi bos. Senajan kanggo awake dhewe. Nek kulo panggawean sing sekirane iki ora ana sing iso mrentah kejaba awake dhewe. Bos. Budal ya ora ana sing nyeneni, ora ana sing ngelem, ora budal ya ora ana sing nyeneni. Ngawi bos. Wis diperintah wong ora bos. Jadi cita-cita esok ini aku metu sekolah kerja di kono. Orang lulus kok wis daftar buruh. Daftar loro. Jadi awake lebur ora roh iki buruh. Jadi aja pisan-pisan ngepuk buruhe. Pemenang ngidoni aja sampai. Jadi lorone idu gitu. Karo pentung kuwi loro idu saya. Karena sing kulino ngidoni-ngidoni praise. Aja biasa no.
salah sate caus kaya idune wangi itu biadek setahun rata sikatan di dawa mulek jadi lorone di idone ini kadang sampai manjing sih. Tapi ini pentung gak patel tapi ini itu Altab suka utawa ngidoni sira fi wajihi ing dalem raine bura. Ora kok idoni raine. Fala ya malu monggo aja nglakoni sira dalika ing mengkono-mengkono gepo ngidoni lan liyane sing nyepadani kuwi illal waladus sayyi'u angin sapa anak kang elek akhlaku tata krama. Di uang itu nek toto kromone elek gitu. Seneng moro tangan Allah dikang ya bukodu geting huing Allah di jami'un nasi sopo sekabih menungso. Jadi kedua eleng dunia ini gentenan saiki dideni wong 10 tahun kan serung karuan iki dideni wong saiki sampean jotos langsung kau 10 tahun kan serung karuan dadi eling dunyo iki sementara dadi rasa menteng kelek dadi kelek merasa menteng gak usah ndel-ndel nama itu pas jaduk di buruh salah sidik kampung peyang jadi teni ini setuyu-tuyu dia neneng lewat galingnya di tui celurit ngalit yang kawan ngalit yang galingannya rawleh suke wong sak sopo sopo jejer kelewat ke kebawah celurit malah lain saya kini nanti wong mati gitu. La tajlis ojo jagong siro ma'al khadimi sartani buruh jadi pas buruh kerja rasa ngejagongi kaya apa ya orang itu mergawe buruh kerja di jawab wala tukalim lan ojo guneman sirohu ing buruh illa bikotril hajati kejobo kelawan kira-kirane kebutuhan jadi gak usah jagongi buruh ya orang usah ngakik karo buruh apa mana urusan jeruan bareng di jak ngakek no buruh wah bahaya apa buruh ngakek ini gue kaca nih akhirnya isi memah roh kabeh akhirnya jengkir sekedar apa butuh ini kerjaan ya orang usah bahas rio-ria nih nah kita tau kalau mau ambil buruh jadi aja jagongan terus aja jengkeran kejaba sesuai kebutuhane wala tamsah lan aja guyonan sira ma'ahu sartane buruh
kaila yata jeroan supaya ora wani sapa buruh alika ing atase sira. Buruh mejak-mejak prikisan. Enggak gak sungkan blas karo awakmu. Kongkon bantah. Autas ma'au tawa ngrungu sira minhu saking buruh kalaman ing geneman wira laiken kang ora pantas. Dadi nek karo buruhe nek jengkel kuwi sing pantes. Al-waladul mu'di al-waladu tawiyana al-mu'di kang lara ake kana ono li ahadil agniyai iku kedue salah sijine wong sugih waladun apa anak syarisul akhlaki kang elek toto kromoni fakhurun kang nyombongake binafsihi kelawan awak dhewe ne anak maulaun tur seneng maula'u bi'idha'i ghairihi tur seneng kelawan ngelara'ake liyane anak wala siyamah lan apa mane al-khadamu pembantu ditiyono salah sijine wong sugih ikun duwe anak sing tata kramane elek senengane iku ngenyek kancane tur ngenyek buruhe. Wakam lan bolak-balik to pirang-pirang nasohahu nasihate abuhu bapake anak. Walakin lan tetapine walakin nahu lan tetapine lam yasma orang ngrungokake sapa anak nasihatahu ing pituture utawa nasihate bapake. Dadi bapake sampe bedegelen. Rino wengi nuturi. Dadi sampean kudu seneng nek duwe bapak cerewet. Salah sate loroi. Ini lho, sampai aku seneng ojo sampai ojo pedil ojo bunga nalika pake sampean orang ngelokno gitu. Mboke sampean orang ngelokno ratau waro-waro ojo ayem-ayem kok bener ngeragut juga karo kowe masih orang melek makanya dianggap orang enek cocok ya. Aku karo pahe karo buwe ratau diseneni. Ya usah goblok. Ratau diseneni wong tuane kok seneng. Wis dene kudu mbok pikir. Apa ya saking mangkele gitu. Atau saking bedegelene sampai ke saras-sarasan ngendari. Sekolah karepe, ngaji karepe, ora ngaji karepe. Itu ojo ayam kowe. Wa dzata marratin lan ing dalem sijine ambalan qala dahuh lahu marang anak sapa abu bapake anak isma rumono ya bunaya he anakku rungokno le kamala tuhibbu
kaya oleh ora seneng sirahu kamala tuhibu kaya oleh ora seneng sira ayu diaka ing yen to nglarakake sira ahadun sapa wong siji fala tu di mangko aja nglarakake sira wira ka ing liya sira dadi siji dina anake ditindari le rungono kuping jewer nek rap bolong kroki ku linggis rumono dadi nek sekirane kowe dijotos kuwi loro aja sampe jotos wow nek sekirane dipisoi kowe gelo ora usah misoi dampane es mati rasa ya mbok. Jadi nek kira-kira digelak wong kuwi lara ora usah gelakno. Wow. Li anal idza akrana sak temene meloro utawa ngelarakake kabihun iku elek jidan kelawan teman. Jadi gelakno wong iku sijine kelakuan sing buang ketelek. Mlaku sak mlaku ya to. Jengker sak jengker selalu gelakno wong. Elek-elek wong ya kuwi. Pola sak pola iki. Gerget nopo. Waya dululan yudhake ala suwi tarbiyatihi. Waya dululan yudhake apa meloro utawa nglarakake iku ala suwi tarbiyati ing ngatasé eleke pendidikan. Ketara gitu. Sing dicontoh gak beres. Wahdar lan wadiyo sira kulal hadari kelawan sekabe wedi antu hayyina ingin to ngenyek siro al-akhdama ing piro-piro buruh jadi kudu mbok titah ini tenang dieling-eling ojo pisan-pisan gelakno atine buruh rata-rata wong suke bangkrut mergo kena dongane buruh bayaran dintit ganteng dikek-kek ya kere buang kerutok nah dengan ini orang di anioyo mandi ini gak kaprak kemudian dengan ini orang kapal tahu di duit ini mandi ini gak kaprak kemudian dengan elek ini langsung cesplak mugum-mugum bangkrut tenan makanya hati-hati karo guru ini. Gak percaya, ya nang praktek ono ae. Wa tatakabbaro lan sombong sira alaihim ing atase dura pemeneh lete. Oh iya iya. Fahum. Mangka utahe dura basyaron niku ya menungso. Mithlana sepadane kita. Jadi buruh kuwi ya wong padha karo awake, padha wong e iki ora usah apa jeneng ngenyek. Wa yasuruna lan
ngeroso sapa buruh misla syu'urina nyepadani perasaan kita. Perasaane ya padha wae. Buruh basuhi perasaan padha wae. Nek uteke padha warase ta. Dan mbok nek uteke siji ne waras siji ne ora beda neh. Jadi buruh iki mbok cetot yo lara, lek wis dicetot wong yo lara. Dadi ora usah nyetot buruh e. Buruhe dirumat sing apik ya to. Dirumat sing wajar, aja sing ora wajar. Lama samia nalikane kerungu sapa awal tu anak nasihata abi ing pituture bapake anak fi hadil marrah ing dalam sijine ambalan. Ta'atharo mongko tompo labet biha. Ta'atharo mongko tompo labet sapa anak biha kelawan pitutur kathiron kelawan agah. Wataba lan kapok railok tawa apa tobat sapa anak min adatihi saking kebiasae anak al-qabihati kang elek. Karena mesti tuturi pak ane, terus lagi sadar. Nek ngono kuwi elek. Gitu. Wasoro lan dadi sapa anak thayyibal akhlak iku bagus tata kramane. Yarhamu welas sapa anak al ahdama ing pira-pira buroi. Wala yudhilan orang larakake sapa anak him ing buro. Kan wakeh cerita-cerita sing maune sugih mlegedhu. Kaya-kayae 14 turunan orang keratek yang dilalah orang medun anak ya entek yang itu dia kenangan. Jadi mumpung diganjar suge ya ya sing alhamdulillah. Jadi tambah suge itu tambah lomani itu tambah syukuri. Rodoi terus nginyir duniawi kentenan sing maune sugih bakal melarat, sing melarat bakal sugih jadi kentenan. Kadang saiki pakane bukane melarat, kadang tiba putune sugih. Saiki pakane bukane sugih, kadang tiba putune marah. Ya memang dunia kowe kentenan. Adabul walati ma'ajironihi. Adabul walati utawi tata kramane anak ma'ajironihi sartane tangga-tanggane anak. Jadi ini nerangno tata kramane karo tangga. Pemene nek sing tanggane iki keluargane malah dobel-dobel. Ya dulure, kadang ya ponakane, ya pisanane ya tanggane. Jadi iki nerangno tata kramane karo tangga. Hati-hati karo tangga.
di sampean gelak no hati ini tonggo wih. Kalau gelak no hati ini ora tonggo wih. Dosane akeh gelak no hati ini tonggo. Jadi ini wong adoh wih sengguh gelak no wih. Dosane siji ini tonggo wih. Dosane sepuluh. Jadi siji banding sepuluh ini tonggo. Abuka utawi bapak sira wa ummuka lan ibu sira yuhabbani iku seneng sapa bapak ibu sira nahuma ing tangga-tanggane bapak ibu. Dadi paham karo bungum kuwi nek karo tanggane kira kaprasane. Wa yuhibbani lan seneng sapa abuka wa ummuka mingka saking kira mingka saking sira anto hibba ing yen seneng sira hum ing jirona huma aidon kelawan maneh apa meneh. Nek sampean ya padha karo pakane sampean, buane sampean, sopan nek karo tangga-tanggane sampean. Kuwi lagi bapak ibu sampean ya bakal seneng. Li'annahum li'annahum krono sak temene tonggo tonggo nem yusaiduna iku padha nulungi sapa tonggo walidaika ing wong tuwa loro sira. Kenapa sampean kok kudu seneng ambek tonggo-tonggone sampean? Mergo tonggo-tonggone sampean kuwi sing nulungi gitu, sing bantu bapak ibuke sampean waktal hajati ing dalem wektu butuh. Fa ummuka monggo utangi ibu sira qotas ta'iru iku kadang-kadang nyileh sapa minhum saking tangga ba'dul adawati ing setengahi piro-piro perabot wal awani lan piro-piro ada. Jadi kadang ibu sampean yang ngono ngene tanggene yuyu le nyileh omprengi nyileh supele nyileh wajane iklan apa yu anakku kok pengen jangan menir iki lho tangga. Sangkanya cuma medit ini kalau tonggo. Jadi ketok nemen kuwi nek sampean iku bener-bener kudu seneng karo tonggo nek nalika sampean kesusahan. Nalika ning kepaten. Nah, iku sampean kudu mbok eling-eling. Sing paling akeh ngiwangi iki sapa? Sing pertama kali ngiwangi sampean iki sapa? Orang arah dulure sampean ning Bandung kono gitu. Ning Sumatera kono orang arah. Dadi sing pertama kali ngiwangi sampean mesti tonggo. Sing klik omah. Pemenane sampean ewoh. Dadi kudu ngelingi kadung di sampeh tonggo loro urekem pemenang nalika kepaten di keluarga kepaten apa yang gua kon rumah sopo apa yang gua rumah dewi ya situ dengkleh gue terbelah dewi ngedusi dewi jahit mori dewi terus ngari ngeduk kuburan dewi pikul dewi itu aja aja mbok biasa no aku serat tonggo tonggo na
jaduk menu repeng wis ra butuh tonggo. Nalika sampean sehat gitu, longgar itu ora krasa. Krasane kene sampean susah gitu, terus gerik. Mesti tonggo sing. Dadi mangkane kaya Kanjeng Nabi kuwi wasiat apa sedo kan ngucap ping telu. Hati-hati karo tonggo. Hati-hati karo tonggo. Hati-hati karo tonggo. Wa hum hale utawi tonggo yu'irunaha iku nyilai sapa tonggo ha ing um zalika ing mengkono-mengkono perabotah. Jadi ibu sampean karo tonggo-tonggo ini biasa genten nyileh gitu. Ada nyileh bleg-bleg, cowek gitu. Ini biasa. Bikulli farohin kelawan sekabeh bunga wasururin langsung. Jadi ya seneng nyilai orang kok nyilai tau orang gudak tapi buatan. Jadi tetap disilai gentenan. Terus naik kadang apa lagi masalah belanja. Itu kan neng tulisan gitu. Nek tonggo enam duwe gitu. Di pelalang tuku neng gede tonggo larang saya tiga popo. Mergo sing mangan ya tonggo. Tonggo yo po ngadol larang neng kono murah. Jadi ngelingi sok iki kira-kira sing mikul mayitem kuwi wong kono kae to tanggone. Ngono. Sing iwut ngiwangi sampean nata mayitem ngono. Kuwi kira-kira wong adoh kono to tanggone. Tanggone. Nek tuku ning tokone tanggone kok aras-arasan. Larang, larang gitu. Nah. Tapi kalau jalan-jalan ya ora apa-apa. Tapi aja sering-sering. Dadi nek ning tanggane duwe, meno tuku ning gone tanggane. Dadi larang sak iki gak apa-apa. Kanggo tanggane ae. Wa idza madzalan nalikane lara. Sapa ahadun wong suci fi baitika ing dalem omah sira. Jadi pas nalika eneng batem sing sak jero mah lara fa inna jironaka mongko sak temne tanggane utawa tangga sira ya tuna iku nekani sapa tangga li ziyaratihi krana nilii mari do ahadun utawa wong sing lara ning omahe sampeyan. Di tanggane padha grudu-grudu nili. Ana sing nggawa gula, ana sing nggawa buah pir, ana sing nggawa apel. Wa yad'una lan ndonga sapa tangga lahu marang ahad bil afiyati kelawan waras. Dadi ndiliki terus ndongano nang waras yo nang ngayu buruh tandur nang waras kan
delok kas mundur jagung ning Gunung Jati. Jos wis kuwi nek lara. Sopo katerku buruh sok. Dadi seneng padha diri gitu. Tiga tumbuh eling-eling, tumbuh eling-eling. Fata abdab mongko sopan santun sira ayyuhal walad, eling-eling anak. Ma'ajiro nika sartane tonggo sira. Iku tumbak eling-eling sampai nek karo tangga kuwi kudu sing sopan santun. Wa farih lan bunga sira kulubuna kulubahum ing atine pira-pira tangga. Wa farih lan bungah nasira kulubahum ing atine pira-pira tangga. Dadi atine tangga nem kudu mbok bungahno. Aja mbok gelakno. Dadi bungahno atine tangga iki ganjarane kawedi. Carane piye nek ganti duwit ya ya raine sing ngajir. Dadi nek sekirane kowe kuwi gak iso nyenengno. Dadi aja pisan-pisan sampeyan iku apa nyusahno. Gitu. Dadi nek sekirane sampeyan iku ora iso nyenengno gitu. Rumah no, jadi aja pisan-pisan sampai niku gelak no. Ya model senyum, sumeh, ajir. Bi anto hibba kelawan yanto seneng sira auladahum ing pira-pira anake tangga. Dadi senengo karo anake tangga. Nek perlu rabi rasah doa-doa. Ora pek goe. Rabi tanggane. Wa tabtasima lan mesemo siro amama wujuhihim ing dalem ngarepe anake tangga. Dadi nek karo anake tangga kuwi aja padha kan eling to. Wong kuwi nek karo cah cilik moro tangane tes. Ngeplai. Nek karo anake tanggane gelane ora kapra. Gelane. Dadi sampean kudu ajir nek karo anake tanggo. Wa talabalan dolanan sira ma'ahum sartane anake tanggo. Dadi nek ngopi lalang karo anake tanggo ae. Ngrasa karo wong adu-adu. Ya kecuali nek anake tanggo kuwi seraneng. Iki lagi cangdo. Ngopi gue ya karo cah Surabaya. Cah sapa ngopi ning karo cah Surabaya. Ya apa kira-kira sing iso ngiwangi awakmu iring-iring ya cah Surabaya.
nalika resepsi ya kudu mbeling ngluwi. Bi adabin kelawan sopan. Wahdar lan wadiya sira. Antatakhosoma ing yen to tukaran sira makhum sartane anake tong. Jadi wedi aja sampai akhir to. Gelut karo anake. Teman-teman watu. Diantem sing moncrot ya. Mlete. Au takhuda utawa njupuk sira lu'abahum ing dolanane anake tawa biwairi idnin kelawan tanpa idin minhum sangking anake tawa. Dadi nek karo kancane kuwi aja pisan-pisan nyolong dolanane kancane. Dadi nek anu nyilek dadi silek aja kok moro gua. Al taftakhira utawa ngenyek sira alaihi ing ngatasé anake tonggo. Dadi aja. Aja biasa nyek-nyekan. Bimala bisika kelawan pira-pira pakaian sira. Gumbalem nang rega pira? Iki lho klambiku. Sarung tok rega 5 juta. Sarung partai. Aja ngono ya. Lho to. Dadi ngenyek klambi. Piye ya? Klambi ora tau tuku mlete ya. Delok to celanaku. Mereke. Iki piro regane, Gum? Wis entah kok ya sapa ngono takoke. Udah sing tuku malah takok wong ngene iki. Ya mesti yo ora regane. Piro? Iki lho piro regane. Lah. Sing tuku dhewe malah takok kancane regane. Iki regane 250. Wis cah sak kene rame sing duwe kejaba aku. Kok nek kowe audaro himika utawa piro-piro duit siro anggar metu sang duit orang rasanya duit ngajak ngopi kerong piro kerong iran intek wa idha aqtotka wallahu kulakhiri summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.